Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du. Alhamdulillah, pada pagi hari ini kita masih diberikan kesehatan, kelancaran, rezeki yang banyak, yang barokah, sehingga kita bisa berkumpul dan mengikuti pembelajaran daring pada pagi hari ini. Tetap semangat dan tetap menjaga kesehatan. Jika keluar, jangan lupa memakai masker. Oke? Hari ini materinya yaitu Bahasa Jawa kelas 3. Melanjutkan materi yang kemarin. Oke? Ustazah mulai. Oke. Kepriye kabare bocah-bocah? Alhamdulillah, api-api lan bunga. Materinya yaitu cerita Bahasa Jawa lan ukara. Gatekno wacan ing ngisor iki. Judule Pangerteni Energi. Halamane 74 sampai 75. Ustazah nyuwun tolong gatekno Ustazah maca wacanan iki, nggih. Judule Pangerteni Energi. Kemampuan kanggo nindakake sawijine usaha diarani energi. Energi dibutuhake kanggo obah lan ngobahake samubarang. Manungsa bisa obah lan tandang gawe butuhake energi. Kewan bisa obah merga duweni energi. Tetuwuhan mujudake makhluk sing bisa ngasilake energi. Sumber energi kang utama ing alam donya iki srengenge. Jenise lan wujude energi kuwi akeh banget. Ana energi listrik, ana energi kimia, ana energi panas, ana energi kinetik, lan liya-liyane. Ada dasar teori energi kuwi ora bisa diciptakake lan ora bisa disirnakake. Nanging energi bisa owah wujude. Umpamane jroning setrika listrik dumadi owah-owahan saka energi listrik dadi energi panas. Jroning kipas angin dumadi owah-owahan saka energi listrik dadi energi gerak. Karena kemajuane zaman lan tambah pintere manungsa bisa nyiptakake manekan warna jenise teknologi kang jalari panguripan bisa luwih gampang. Anane sepeda, motor, mobil, televisi, kulkas, komputer lan sapanunggulane jalari penggaweane manungsa. Dadi luwih enteng. Nanging sakabehing energi, alat-alat elektronik mesti butuhake energi. Saya suwe butuhane energi mestine uga saya mundhak yen panggone energi ora diirit bisa njalari anane krisis energi. Waktu iki awake dhewe kaya wis ngalami krisis energi. Buktine regi BBM terus mundhak. Tegese tembung ing wacan ing dhuwur. Iki tembung-tembung sing Ustazah artikno basa Indonesiane. Obah iku gerak, dunia iku dunia, srengenge iku matahari, owah perubahan, jroning iku dalamnya, dumadi terjadi, panguripan iku kehidupan,
luwih lebih sapananggulane satu sama lain penggaweane pekerjaannya enteng, mudah, uga iku juga mundhak meningkat jalari iku sebab dhewe iku sendiri rega iku harga. Wangsulan pitakon iki. Nah, iki bacaane sing sebelah kene. Pertanyaane, apa sing diarani energi? Apa sing diarani energi kuwi? Digoleki nang kene. Yo, ing paragraf 1. Apa? Ya, kemampuan kanggo nindakake sawijining usaha. Saiki nomor 2. Apa sing dadi sumber utamane energi ing dunia iki? Sumber utamane apa? Srengenge. Nggih, srengenge iku matahari. Nomor 3, sebutno apa wae jenis-jenis energiku. Jenis apa wae? Akeh. Paragraf loro digoleki. Yaiku ana energi listrik, ana energi kimia, ana energi panas, ana energi kinetik, lan liya-liyane. Nomor 4, wenehana tuladha owah-owahane wujud energi. Nah, contoh perubahan-perubahane apa? Goleki nang paragraf 4. Paragraf 2. Owah-owahane apa? Energi listrik dadi energi panas, lan energi listrik dadi energi gerak. Saiki nomor 5. Anake mobil, kulkas, lan komputer bisa njalari apa? Digoleki. Njalari apa? Njalari panguripan bisa luwih gampang. Nomor 6, apa sing njalari panguripane manungsa luwih gampang? Apa? Karena kemajuane zaman lan tambah pintere manungsa bisa nyiptakake manekan warna jenis teknologi. Nah, wingi sampun sinau ukuran polane ya. Ana jejer, ana waseso, ana keterangan. Nah, iki Dek jejer iki ana tembung sesulih karo jenenge wong. Dek waseso ana tembung kriya, dek lesen ana tembung aran. Ya, didelok contoh-contohe ya. Iki. Sing terakhir, keterangan. Macam-macamnya akeh, ana keterangan tujuan, keterangan bangunan, keterangan sebab, keterangan waktu. Contohnya nang ngisor iki ya. Nah, iki contoh-contoh ukara-ukara liyane sing wingi dipahami, diwaca, ana piro iki ana 5 ya. Ana 5 dipahami, diwaca, endi jejer, endi waseso, endi lesan, endi keterangan ya. Keterangane sing endi. Sebab, panggonan, tujuan, apa wektu. Nah, Ustazah, yuk tolong garapen tugas nganggo soaling ojo lali digarap. Sing teliti, nggih. Matur nuwun. Sugeng enjing bocah-bocah lanang lan wadon. Tetap semangat lan bungah sinau basa Jawa nggih.